itu? Akeh. Heeh. Iki jajal iki. Lho niki. No niki Dik Lintang. Dik Lintang. Oh, Mbak Lintang ini. Iki sing kondang nang YouTube makanya. niki. Lho. Makanya tidak pernah tumon. Tumon ki apa to? Kalau sama Mas Akbar itu loh. Ketemu. Iya. Heeh. Tapi lek ndek Pak Suryane enek kemiripan. Ada Kemiripan. kemiripan. Terus enek neh bintang tamune. Sinten mle? Lho ke, pojokan ke? Langsung Langsung piye to? Lho ke, sik telepon lho sibuk lho. Sibuk, wong sibuk ke. Aja mbok ganggu. Kuwi wis jope ning ndi lho Mas, Malaysia budal saking terkenal iki. Heeh. Iki telepon kok nggone malaikat. Masa telepon kok malaikat ya pono to kok. Lah iki piye? Ya diaturi Sing jumeneng kono pas liyen. Sapa sih Mas Dok? Pilihan. Mriki liyen. Oh, Dik Lintang dulu. Heeh, Oke. Dik Lintang, nggih. Heeh. Sepotong aja. Ya. Heeh. Yo. Hey. Nggih, selamat malam. Selamat malam. Mas sapa jenenge Mas Komet? Ya Allah. Bingung aku. Mosok lali. Lah, Lah ngono kuwi- kalian berdua mirip iki. Ngono kuwi aja celoman. Lah pripun? Om. Om, Ah. kok tuwek men ta Om? Lah yo iki lho ngakoni ngono kowe kok irinya. Iri. Iri bilang gen. Iri bilang bas. Ayo. Oke. Oke plon. Nggih, sugeng dalu Mas. Sugeng dalu, Dik Lintang Kairo. Nggih. Dik Lintang apa kabar? Alhamdulillah baik, jenengan tes pundi salaman Saya juga sehat, baik. Alhamdulillah. Sampai sini jam berapa, sayang? Ini tadi jam 4. Oh, jam Jam 5. Oh, jam 5. Kalau boleh tempe, Tahu. kamu- Tahu. Kalau boleh tahu. Tahu. aku suka So, tempe. tempe gitu. Jangan maksain kehendak aku dong. Ada. Kalau boleh tempe, kamu. Kalau boleh tahu. Tahu ya. Tahu. Allah. Aku sukanya tempe. Tapi yang benar itu tahu. Tapi aku suka tempe. Sudahlah jangan ngeyel dengan juragan Juragan apa? gaji. Juragan gaje. Gaji bakso beranak tapi kok gaji kok. Dik Lintang ini masih sekolah apa sudah lulus? Dik? Masih sekolah. kok. Kelas berapa kalau Kelas boleh 1. Sekolah sing dhuwur ya, Nduk ya. Ya, Lari menek ya. tangga ya. Eh? Menek tangga. Orang ngono. Lah piye? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Heeh. Sampean harus belajar setinggi mungkin. Heeh. Sing penting ki sinau apa sekolah dhisik, kok lek masalah karir kok karire iso nyusul. Betul. Susulna ya. Heeh. Mas Dodok iki sekolahnya dhuwur. Wur. Heeh. Elek-elek ngene ya Durjono lho, Dik. Sarjono. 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 Sarjono, alhamdulillah. Kowe guyang-guyang ngece wong kowe cah. Ngece. Kowe iki gajah diblangkoni kok. Nyapa? Iso kocar iso nglakoni. Anakmu dhewe lho saiki SMP kelas 1 mbok kon ngocek kok. Mbok sekolah. Ya iki tukang motor legenda. Anake kon melok ojek online. Lho kaya dagelan tipis tetet. Masa to, Pak Dok? Asli niku. Karep kula bocahe tak warai belajar kerja. Mas. Mandiri mencari pengalaman. Mencari pengalaman, mencari penghasilan sendiri. Betul. Nyatane anakku nek sekolah ra tau njaluk sangu aku. Heeh. Wis budal-budal dhewe wis duwe duit dhewe. Menurutnya Mas Komet, anak budal sekolah ora disangoni piye? Piye? Alah, lah iki ya saking nemene wong tuwa. Ora tanggung jawab. Nah namanya orang tua itu tetap Harus. menanggung anak-anaknya. Lah wek mbok sangoni piro? Anakmu budal sekolah mbok sangoni piro? Anak kula sing PAUD. Heeh. PAUD lho. Paut. Niku sedina nak rantek 50.000 tak tapuki. PAUD lho iki. Engkek. Anake wong sugih Ini lho, menjadi Mas. tradisi keluarga, Mas. Nek iso anak ki aja dibumbung sangu terus. Terus gak iso Lah. mandiri. Lho. Aja boros. Aja boros. Lah. Kok malah tutur. Lah piye? Wong awakmu noto anakmu ora godak kok. Lah kowe ngerti sing SD kelas 5? SD kelas 5 Sing SD kelas 5 tak sangoni 250. Bedino. sekolah iki ora sangone. 250. Nek mulih ora entek, Mulih rantek tak tapuki.
Saiki ditabungno. Weh. Tabungane akeh. 250 kuwi sing 200 ditabung 50.000 ge jajan. Lho bocah ngono kuwi lho kreatif. Terus ditekakne apa? Ya mbuh iki rencana wingi wis arep tuku bombongan. Apa wi? Apa kuwi bombongan iki apa? Pring. Oh iya pring dinggo ngiket pake. Heeh. Pake apa diiket ning pring? Ora ya hasta karya. Gawe karya. Gawe apa kok pring gawe apa? Bukan macam-macam iso gawe kurungan ayam, terus? kurungan manuk. Apane sasine Agustus to Mas ya? Agustus. Bisa gawe lomba. Pas kemah. Gawe lomba kemah lho. Kemah. Bisa Bojone ya melu lomba hebat tok. Gak. Oh gak. Lah apa? Jere alah bojomu ning gone warga. Ora. Ning gone desa mbok elokno lomba ngono. Tak penging. Lah nyapa Lah kok penging? nyapa? Tahu melok lomba lari gak balik 2 dino. Minggat. Bojone larune ning dilarine lho. Oh, kok kowe aja melokno lomba lari to, Mas. Ya, Paling Pak. gak lomba balap karung ngono lho. Apa tahu melok lomba balap kerupuk mangan karung. Balah kualik kuwi, balap karung. Balap mangan karung kerupuk. mangan kerupuk. Kok balap kerupuk. Lah, kok mangan ngomong karung? apa? Kowe iki Balap ngomongmu balap kerupuk makan karung. kuwi kleru. Lah iya mangan kerupuk ning jero karung. Lho. Melayu. Mangsaku kok Mbok ringkus bojomu. Ayo Dik Lintang. Dek Nanti. Lintang. Nggih. Pengen jajal suaramu kaya apa to, Dik? Nggih Kang Mas. Lagunya napa? Lagu sing hit-hit saiki. Yang klasik napa yang damel musik? Padune ape leren. Nah, Padune. Musik. Ora apa-apa, sing musik ora apa-apa. Oh nggih. Mas Komeng itu aja menenge dites suarane Dik Lintang Nah, piye. Ndang, kamu kan guru vokal. Nek ini jelas namanya sinden. Itu pasti suara juga sudah lumayan lah. Ya ora mesti. Sinden. Tapi kalau yang ini jangan sampai lah duet dengan Dodok. Lah kenapa? Kasihan yang melihat dan mendengarkan. Oh. Ngono lho. Oh. Penyanyi yang boleh nyanyi itu yang sudah hafal dengan cengkok. Oh. Seperti Mbak Lintang ini. Heeh, contone. Misalnya, Heeh. Maning isun. Coba. Banyuwanginan. Heeh. Iya. Ya, baleni Mas Komeng. Balen. Maning isun. Maning isun. Wong ngono ya kecil to, Pak. Wis. Lah piye? Iso Sampeyan toh. iso. Tes Mas. Ora usah nganggo katae. Oke. Nah. Oh, Iya, Bra. kok Iya, Bra. modeni to? Iya, ya pancen ngono kuwi asline kaya ngono Ya tapi kuwi. baleni to sing banter. Wes ora usah Kaya Banyuwangi. wong kadang. Ora usah Banyuwangi. Iso. Sing gampang ya, Sing sing ayoh gampang. to, Sing ayoh. gampang. Iya, iya. Abot-abot. Nganggo gendang, Mas, nganggo gendang. Kendange, Mas. Nah, gendang Mas. Ora sebut demek najis. Ikuti. Gak semangat belas. Lah iya, kurang semangat. Yo, ora semangat. Kamu tidak bisa menularkan energi Nah. positif, Bro. Dingin. Gak asik kamu itu. Dingin nek wong tak tulari yo malah lara. Lah penyakit tok. Ayo, Mas. Siap yo. Iya, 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 iya. Oke. Ayo. Iya, iya, Melek. Iya, Melek. iya, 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 iya. Iso to? Oh, Opo ki? India, India. Itu tes nada. Tes nada, India. Kok Jajal modele saiki. India kok bergodok ngono to? Iya. Ayo ta. Iya, iya, piye, piye? Versi. Iso. Iso. Ayo. Lumayan lah. Lumayan. Lagi. Nah. Apa enek iki? Aku malah kaya wedhus ketekan. Lah iya ta. Weh, nungi gak isin. Aku yo isin biyen cita-citaku tentara kok bleset dagelan. Ya ora klebu tentara rantai guru. Apa? Ayo Dik Lintang arep ngaturnya apa sing musik? Ayo, monggo. Sing lagi hit. Heeh. Sigar. Sigar yo. Apa, Mas? Ora kuwi bener. Wis, Kamu sigar. tadi mau nyanyi apa? Aku ora nyanyi, aku lho gerokanku gatel. Gatel mbok diobati. Wis tak obati yo malah mlinyeh. Rondap no. Lho. Rondap yo obat suket edul, pengen mateni wong. Ya kan cepet.
Ayo monggo Yo, sigar. sigar. Yuk. Ayo monggo sigar biak. Sigar. Semongko ya sigar biak iki kok iso. Sigar sing lagune Deni Caknan iki. Piye? Alah sigar kok takok nyapa lho kok iso. Ayo coba garapan Mas Sutris ya iki. Keyboardnya biasane iki, Mas. Grafik tambahi Mas. Goyang kembali bersama Asta Pratata Erwi Saco. Karang sono bergoyang. Wasek. Ada Lintang Kairo Indonesia. Nyapa kok guyu lho. Mboten ana. Oh, golek pangan dhewe ya, Pak. Ayo golek pangan dhewe. Emang ki wis ngaturi Dik Lintang kok. Lintang kok. Gentian. Glek pan dirine. Iya. Bongko. Nyapa kok bongko? Sini, Sang. Wah. Kayak Romeo and Juliet. Nek nesu. Ora tau nesu. Sini, Sang. Enggak guyon aja, sini. Kowe ki nyeluk sinden kok suarane wedhus. Gak gelem itu. Heh? Gak gelem. Piye to? Kowe paling mambu lebus paling. Heeh. Iya. Selamat malam Mbak Manuara. Ya Allah. Selamat malam, Mas. Lho sopan koyo ngono kok. Lho, sopan anggun feminim. Welung ki lho, ora resiko. Selamat malam. Bar mangan didik. Kenapa sayang? Kenapa? Sampean kenapa? Ini bau kakos ya? Iya memang itu sukanya sobo di sapi deng. Iya. Gitu. Iya enggak masalah. Selamat malam, Mas. Selamat Akbar. malam, Mbak Mano. Semoga selalu diberi kesehatan. Amin ya Panjang ampun. umurnya. Amin. Murah rezekinya. Amin ya ampun. Kok kayak burung. Luar biasa. Mbak Manuara. Takut. Mengucapkan. Mas. Ini siapa? Ini kutelowo. Lowo kok kutilen dadah. Itu siapa? Saya takut. Kok kutil singa ngono rada serem. Kutil kok lowo. Udah sementing iki wong Kancane iki belanono. Aku takut, Mas Akbar itu siapa? tenang, Dik, tenang. Kowe takut? Aku takut. Lho. Malah mbok wedeni piye to kowe iki kok. Eh tadine dipet. Melayu nangis. wong beleh iki. Yo aku akhirnya pedot tadine tak konokno terus. Dik Mano, ndak usah Iya. takut. Ini juga manusia. Manusia. Cuma makannya Ayo. budak. Jare ngejak poli. Lho. Sinden ki Sinden. nyanyi nembang kok poli. Sapanen to wong feminim ayune sopane koyo ngono kok. Dik mana kabarnya? Iya. Gimana Dik sehat? Alhamdulillah ya? sehat, Mas. Koyo ngono Saya dijak itu poli. temennya ini loh. Kok ya Kamu siapa namanya? komet masuk Alah Mas Komet. Lali. Alah, kangen aku. Ya dalah. Aduh. Karo jenengan tenan lho. Kangen dirangkul. Masa iki Komet? Komet. Ya Allah, Mas. Ya dalah. Ya Allah. Aduh. Masa, Mas? Dagelan kondang pas komet. Mas Ya Komet teng Allah. YouTube. Sampeyan ki Mas Komet to. Komet. Walah, alah Mas Komet. Mas Komet. Mas Komet. Mas Komet. Ya Allah, Mas Komet. Aku suwi ora petuk ketemu karo sampeyan lho, Mas. Ora apa-apa ya, Met. Ora apa-apa ya. Mas. Ora apa-apa ya. Berapa wis susu barak Lah nyapa? kok memabukkan. Ancen awale ngono kok wis. Nek wong wedok tenan mereka gandul ngono to. Heeh, lha kuwi piye? Kuwi tok. Aku gak mau tok. Paling tok ki natap brose kuwi lho. Apa? Kuwi apa susu we? Lah apa? Diapusi. Kok iso dihapusi piye to asli kuwi? Iku tak tomat. Dadi rada siku. Nah, purek kelarang. Nyapa Gak mau, Ya tok bokongmu lho. gak mau. Bar mangan ketil. Kaken mangan telo. Ayu-ayu kok prat-pret. Jenengan ki aja ngono aku suwi ora ketemu jenengan Lah aku iya. kangen ngono lho, Ya Mas. dirangkul Mosok- kok kangen dirangkul. Lagi ketemu kok lali komet, enek komet enek dodol. Ngono ngene. Ya. Lah iya. Sing romantis digandeng sing Kok romantis. biasane dipeluk, dirangkul, dirangkul, digendong. digendong. Ya ya Mas ya. Kowe menengo. Biasane piye? Kok nambah resiko. Dewang Lah gila. pepujan ning ati. Wong wedok ngono kuwi, malu-malu kucing. Kaya ngene wong. Wah, iki wedhus kok. Kok iso malah klosot.
Saya dikuenek-kenek iki. Ya saking ngaleme ngono lho, Mas, saking ngaleme ngono lho. Ya tapi terus madhep rene mosok kotak terus mbok ngenek-ngenekno. Ya nganu lho, sampean ki ora roh to. Lah ora kotak iki mondol. Momdol apane kok. Ya ngene iki saking ngaleme lho. Ngaleme, manja. Jenengan ki dadi wong lanang ya pangerten ngono. Kowe iki langsung dingin lho, cekel-cek lho sejak mlaku. Nah ngono lho, Mas. Kene wong ayu ngono lho. Iya ya. Kok iso Lho kowe iso ora gelem ngalami contoh. wong ayu. Aku entekno, Mas, aku entekno. Para bapak-bapak, Heeh. wonten sayembara Sayembarane apa? ingkang saged ngetengi menika kula bayari 500.000. Mbak kira aku wanita apa? Ngenyek, Pelecehan. pelecehan. Mbak kira aku wanita. Bener, Mbak. apa? Ora. Tapuk, Tapuk, Mbak, tapuk kowe ngantek kukut donya ora ngarah meteng. Pak aku mbok tawak-tawakne Ora. bapak-bapak ki mbok kira aku wanita apa? Ora guyon sayang. Lah wong kene iki wong mendeme langgananku kabeh kok. Lah adalah tenan to. Waduh lo parah lo. Ora ana wong wedok ayu kejaba sliramu wong ayu. Makasih. Manwara. Weh. Oh, Mas. Iki ana ing Karangsono. Heeh. Heeh. Masyarakat Karangsono kabeh dadi saksi. Iya. Tresnamu karo tresnane wong-wong kuwi. Heeh. Kok wong-wong kuwi karo tresnaku. Aku Mbok ora kira patek aku tresno, begengek eh. apa piye kok. Aku jane ora patek tresno to. Aku ngantek saking banggane karo Mbak Manohara tak aplikasikan melalui wayang lho. Wayang. Masa? Ndi Mas? Pundi? Oh ngono. Lah. Iki lho dagang aku. Aja disingkap. Kagian dhuwur ta wis kaya klobo. Walah. Kok apik ya? Jane iki wae kayak ngono. Mas nyambut Mas, engko tak gawene ya Mas. Bener. Piye? Ya iki nuansane kan merah putih. Betul. Aku mau rene wis gawe klambi kuning. Oh, kok nuansane merah putih dadi ya gawe klambi merah. Ya semangat perjuangan. Awake dhewe ra melu berjuang melawan penjajah. Nah. Saiki karek mengisi kemerdekaan Nah, dengan hal-hal betul. setipip Ah. untuk iya. Dengaren kok ndasmu meletik, Mas. Lho piye to aku kadang-kadang nek cedak ngene iki ngono ya. Apa meneh? Yo kowe ora ngerti situasionale ndek biyen kaya apa to? Iya, Piye, Mas? betul. Pejuang zaman biyen ki perang melawan penjajah. Penjajah. Mondo. Heeh. Tenan iki aku ngerti dhewe ceritane Mbak. Geser rene sambil bledek lho kan terus. Apa enek to? Kae lho. Kowe ora ngerti zaman penjajahan. Ah. Piye to Mas? Iki sing cerita mbahku dhewe. Lah aku cek cuwilik mare. Zaman biyen enek londo kang ngarep mbahku kuwi siap-siap ning ngarep wis penyegat di londo. Oke. Mbahku nggawa tembak, Mas. Belanda datang, Belanda datang. Tembak! Londo entek plak-plak Dari depan. dari depan. Tangkap Belanda datang lagi dari sebelah kanan. Tangkap, Nek. Tembak! Lah kok bedilmu ramuni lho. Anu pertama ngono man bar mbok nggo to. Tembak! Pak Lurah breng. Pak Lurah mbok tembak bareng Paling urusannya mampu apa? dem to. Kowe kira pengalaman nggo tembak kok iki jaman biyen iki ngono perange. Ya Mbak ya. Aku Mas, cara ya. aku cara zaman biyen ngono, umpama nek wong perang aku buka warung kopi yo, Mas. Piye nyapo wayahe perang kok buka warung kopi lho. Lah pra yen istirahate to, Mas. Oh iya iya Oh iya iya. Apa Iya, sih, ter- Mas? Masih iya, terma- rame kuwi ku. Belanda datang dari sebelah kiri. Belanda datang dari sebelah kiri. Tembak! Hancur. Hancur. Mati plak plak plak. Komen tangkap. Tangkap, Mas. Tembak. Kok mejen to, Mas? Nanti Bang Anto. Mas, Buke lo salah opo? Buke salah apa, buat tembak? Buat tembak salah Mas. opo? mosok gue nembak sing ben ora kenal. Tra yo tembake wis kepleh kok. Kepleh wis kepleh piye? Gue nembak Manohara aja, Sal. Manwara. Ra kena. Nyapa? Wekmu ilang. Ngapa sing ilang? Ora ora aku yo Loh, salah. Dicek ijek ora. Oh kakak tak cek dhewe ki opo to kok sok. Masa to? Masa ilang? Iya aja. Tembake malih, Mas. Malah piye, Mbak? Granat ngono lho. Granat piye ki abu. Mbak Mano, salam-salam dulu warga Injing masyarakat. ngaturaken salam. Karangsono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jane apa? Iki lho, diencloki jangkrik. Jangkrik. Ya jangkrik ki ngerti berarti kuwi jangkrik lanang. Heeh, iki nek gak wanita jadi-jadian gak ngarah diencloki jangkrik. Sik ning kene jangkrik. Jangkrik. Lagi ya tencoki damput.
Kowe ki anggerene wong ayu. Mesti kuwi nang. Enggak, Mbak, go. Kamu iri ya dengan kecantikanku kamu iri. Ah betul Mbak wong bojone elek nang omah mulane ngesir sampean. Lah bojone guwing lho Mas iki. Heeh. Lah wong dek mben kae to pas salat. Heeh. Magrib gegerne wong sak desa Mas. Ya nyapa? Lah bojone guwing merongos pisan. Heeh. Lah kok basa salat ki lah kok Piye? untune iki nyantol sajadah. Sekae wong ki bingung Mas. Iya. Bojone komet mangan sajadah, bojone komet mangan Geger. sajadah. Geger dikira Kuwi reok. kuwi pas dienggo sujud. Pas dienggo ngadeg walah bojone komet reokan. Berarti kelet saja deh. Nesu. Ngono ae lutung, ngono ae lutung. Lutung kok lutung. Me padha karo lutung, Mas. Apik lutunge. Salam, Mbak. Injih ngaturaken matur sembah nuwun kagem warga masyarakat Karangsono. Karangsono. Matur sembah nuwun Pak Lurah, ngapunten Bapak Lurah ingkang pundi menika? Ingkang Bapak nika. Mariono. Bapak Mariana ingkang pundi Menika? ngapunten? Menika. Ingkang pundi? Menika. Kita Mas sampean ro to? Urung. Lah ya ingkang pundi ngapunten. Wilujeng dalu, Bapak. Oh, wilujeng dalu. Oh, nggih panjenenganipun alhamdulillah ya Allah. Kang Mas ya Allah. Langgananku tiba Mas. Apa kok selangganane sampean ki apa Pak iki? Lurah, Pak Lurah. Pak Mariono. Ngapunten Bapak, kula sakniki pun mboten dateng guyangan iki. Alah siapa? Pak Lurah ra tau rono. Aku ki buka tambal ban Mas ning kono. Oh, alah, tak kira Pak tambah. Mariono wigane nambalne ban. Oh, nggih, becek-becek nak nambal ban. Nambal ban. Nambal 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 ban. Nambal Lah ban. iya ki mau lak tukang tamban bal to. Tambal ban. Waduh, Nyapa? suangkemu ya kaya kakus padha ae. Ngono kok kelok ki wong kaya kakus. Donga napa, Mbak Man? Dongake napa niki? Cek kurang ndedonga muga-muga Pak Lurah pinaringan sehat, yuswanipun berkah barokah nggih, Amin. rezekinipun melimpah, saged momong sedaya warga masyarakat Karangsono. Amin. Injih sedaya warga masyarakat Karangsono mugi-mugi pertanianipun melimpah. Amin. Tahun depan bisa nanggap lagi. Amin. Wis to pokoke punjere desa karo ibu-ibu, lek ibu-ibu seneng mesti bapak-bapak manut. Heeh. Mosok Mas? Lho tenan. Mergo Nggih, Bu, nggih. bapak-bapak kuwi kalah karo ibu-ibu. Ibu-ibu. Oh, lah kok iso? Iso. Sawangane kayak kepala rumah tanggane asline dienggo kalan. Contone rasa ado-ado. Heeh. Aku wae. Heeh. Aku nak nang kene kita macak pantes dagelan. Dagelan. Bintang tamu. Bintang tamu. Nang omah yo. Mas, tukone LPG. Pasangno sisan kok aku kebledosan. Pikir to Mas, ki asli lho. Asli ya. Kok nak wong lanang ki masang ora iso kebledosan. Wong lanang ki malah toh nyawa lho. Ki nyawang masang LPG. Enek bocore awake dhewe kena geni sret dor. Bongko lho kuwi. Ora apa-apa mungkin mingkire bojone Mas Komet iki ngene. Alah, engko nek bojoku mati aku golek neh. Mungkin ngono ya Mas ya. Ora apa-apa kok bojomu tak urusane. Nah, Lah ngono ya tapi bojone guwing iki Mas. Engko tak tambalo to. Bojone Tambal iki ban ya. bojone Mas Komet iki guwing ditambal Mas. Heeh. Pas enek sunat masal, turahane kuwi dikekne bojone Komet ditambal. Lah roh wong ganteng kok lambene ngene umi-umi to Mas. Lah ya. Bisa. Sampeyan kok apal to? Apal Mas. Lah ya turane Alvin lho. Alvin sapa kok? Mek ki ya lihat. Apa menghibur apa, Mbak? Nggih. Mano. Mbak pilih wonten pamundutanipun. Wonten pamundutan Mbak Manuhara ke pure napa tinju. Wong sinden kok tinju. ki piye to Ah, kowe? sinden Ngono kayak kuwi lho, pegulat Mas. ngono. Suwi ora ketemu aku kok mesti ngono kuwi lak yo aku nggare gemes aku ngono. Wah, aku ya gemes. Bales, Mat, bales. Ngono kuwi lho. Mangkane to Mas. Iya. Petuk ngono kuwi mbok ya sekali-kali ki mampir nek tanggapan iki muni mampir aja ngono gare gemes aku gare gemes aku gemes. Bales, Mat, bales kowe wong lanang terima diinjak-injak agak dirimu. Tak bales ora rata. Gak rata piye to kok, Sob? Apa? Lah ngono lebar. Iya. Kowe entuk Mbak bojo pilih wonten Niki pamundutane saking Bapak Kepala Desa. Bapak Mariono. Ngersake Niki napa? ngersake lestari diaturake Mbak Mano napa badhe ngaturaken lintune monggo Mbak Mano merdeka. jane nyapa. Jare pegel. Kowe iki yo mbagi perkara to, Mat. Wong Mbak Manu ki wis meneng, kowe dhewe sing jahil. Kowe ora ngerti nak nang omah. Mbak pilih Pak Lurah wonten pamundutan Bapak. Heeh. Aja dek Lagu. pamundutan to, Pak Lurah diaturi Oh, minggah. ngoten. Nggih. Diaturi minggah mawon nggih Pak Lurah nggih. Oh ya apik. Kula jempote Mas. Lah. Wow. Monggo kula jempote Pak Lurah. Disebut kang. Ayo dijemput Mbak Mano. Pak Lurah. Lenas.
Ketoke ya. Senengane Pak Lurah. Panggilan kepada Bu Yanti. Bu Yati monggo. Bu Lurah, Bu Lurah. Ngapa? Lah ra ngarah piye-piye Bu Lurah. Hembusane ngekan kok. Oh iya. Karesiko ya. Dalam Pak Lurah ki yo manut tetep mriko lho, Pak. ora manut piye hobine yo ngene iki. Oh, iya. Pak Lurah, insyaallah jenengan nek kumpul kalah ngeten iki insyaallah. Ambak Bapak Kepala Desa dadi lurah penampilannya tetap sederhana. lho, Pak Sederhana Mano. nggih, saking sederhanane gak nggawa sendal kok. Cepat kalau dicepat Oh iya soalnya. dicepot maksudnya. Cepot. Pak Lurah. Monggo Pak Lurah nek ajeng digadho napa di tongseng napa pripun? Pak Lurah pun ketinggal sompon. Sumpya. Semamput mengke. Mboten. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Pak Mano. Injih, pripun kabaripun? Anu, Mbok diwaske to, masih kula Pak. ngeten lho, Pak. Nah niki lho mongko dihirup Iso dirup iki lho. Kok dihirup ki jane apa? udara. Lagi iki lah aku ngerti Pak Lurah ndredeg lagi iki. Ketemu bensin ndredeg langsung. Bapak Lurah jenengan kok ndemeki ngeten iki napa to Pak Lurah? Niki nang ngandhape niki. Pak Lurah mancing-mancing jenengan. Pak Lurah. Enggak Pak dirahapi enggak. Ya, pun. Kok dirahapi iki mbok kira panganan apa piye kok? Gandeng to Pak kok sombe Injih, pasan. pripun Pak Lurah kabaripun? Alhamdulillah sehat. Injih, mboten betahaken bojo banci? Nggih apa kok? Enak lho Pak bojo banci mboten enten kadaluwarsane niku. Nah. Mantan ya. Nggih los sak alam donya niku monggo. Cuma ada resikonya. Apa kuwi napa? 2P. Apa gitu? 2P iki. Pentung-pentungan. Perang enten. Ora apa-apa kan. Monggo badhe ngaturaken. Kersake napa, Bapak? Alhamdulillah malam ini luar biasa. Luar Tepuk biasa. tangan Tepuk tangan Karang buat Karang Sono. Sono. Saya tidak menyangka ini. Hmm. Ya, tidak menyangka ya apa? Nggih. Ora ngira. Mboten nyono. Enggak mengira. Ujuk-ujuk. Ya, ujuk-ujuk. Mak betunduk. Ya. Karangsono kan sudah lama enggak wayangan. Enggak sudah Tapi, lama enggak wayangan. Aku Bu Lurah ki. Piye? Ya ketok mesra. Monggo lanjut Pak. Sik. Iki perwakilan Sledetno iki. tapi hari ini luar biasa penontonnya. Jadi beri aplaus untuk kita semua. Luar biasa. Karangsono hebat malam ini. Hebat, Pak. Saya nggak nyanyi hari ini. Kan saya wakilkan ke Mbak Mano. anu Mbok apa? nom, mbok wek. Mbok nom. Mbok Wih, nom. Mbok nom kayak. Mbok. Cocok mboten? Cocok. Tapi kayak angka 10. Mboten napa-napa kula namung saged ndedonga mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya, tapi kan kentennya meh. Double mengke. Mboten Double P. napa-napa. Mas Wiri, Komeng wiri, wiri. Dalam. karo Mas Dodok, Iya, Dik. Mas Akbar. Sampeyan pengen duwe ponakan pira? Lah, gayane. Jere majer. Wong kowe ora digecek ae apik kok. Ponakan. Kaya Iki jane nyapa to kok sia-sia. Nek wong bahagia karo Pak Lurah iki ngapa lho? Lah sampean duwe anak tur ape liwat ndi? Ya nganu, ndi ya? yo gabresno no. Ayo. Anu diblekrek mawon. Tuh. Pak Lurah senengane diplotot lho. Udun ya diplotot. Ngersake napa, Bapak? Kersane lagu napa Kang Nggih. Mas? Pindah kayak saya tadi yang dahwya. Oh, gini. Konco Tani. Heeh. Konco Tani. Lestari yang terakhir nanti pengen kebersamaan. Nah, Kebersamaan itu lagune Kemesraan. kemesraan. Aku ngantek mikir. Lagu kebersamaan ki lagu apa? Mas Dodok, Pak Lurah lho ki, Pak Lurah. Pak Lurah lho. Kebersamaan ki Kebersamaan ya monggo, kemesraan nggih monggo. Nyepele sing nangkap ya kebersamaan atau bebas. kemesraan demi kita semua. Nah. Gitu. Janganlah cepat berlalu. Ya. Iya. Sing niku ta? Mbak Mano napa ngaturke napa monggo? Heeh. Konco Tani. Riyen sing badhe diriyenaken. Kemesraan ya. Heeh. Kemesraan apa Monggo. lestari napa napa? Kemesraan nomor lestarian. Lestari mawon. Oke. Enggak, wis pantun. Oke. Pak Lurah gak wani nyawang Mbak Mano. Lah napa kok mboten wani nyawang kula Bapak? Wedi nek khilaf.
Lho, kilap-kilap apa Mas golek ana kok ora petuk nggone. Tahu tak golek minggat to. Oh iya. Mangga. Ngapunten keringetan jenengan. Lah dalah. Bu, Dadah. maaf ya Bu ya. Wedeh. Dah, keringetmu dah. Kenapa? Rene. Aku keringet. Pak Lurah mesra karo Manwara. Keringetan aku lagi. Keringetmu. Matane kancane dibuk ku bantale. Lah nek ngono kan taruh meresap. Meresap. Yuk, coba kayak Mangga, apa? Tris. Lestari ya. Bersama Pak Manuhara, Bapak Iya, Kepala Mas. Desa. Bapak Kepala Desa. Banterno sithik ya Mas, nggonku ya Mas. Iya. Astagfirullah. Oh, Mas Denny. Mas Denny unggah no, Mas. Oke. Sekap-sekap bisa, Pak. Iya, Ayo, iya. Dek. Ayo, Dek. Ayo ngisor dhuwur buntu. Ngisor dhuwur. Yo. Sampun ya. Nggih, matur nuwun. Pak Lurah kok keseso mawon to, Pak. Wah, lah iki. Oh alah. Iki lho Pak Mano. Napa to Pak kok? Napa to, Pak? Alah napa to, Pak? Ngoten niku mbok dompete ganti sing apik to, Pak. Ki nyapa lho. Seritis. Ora matur nuwun kok malah ngomong Wah, asal dompet. sing penting kan isine Pak. Isine. Toh. Lho. Isine luar biasa. Mun repot-repot, Matur nuwun Pak Ya Lurah, Allah, berkah matur barokah. nuwun. Berkah barokah. Ora loka ning tambah kebak Sampun matur ngoten nuwun. mawon to Pak Lurah. Matur sembah nuwun nggih Pak Lurah. Lah, aduh. Eh, bener. Pak Lurah keteh Bu Yati. Kena tetanus. Kula dongakno muga-muga panjenengan munggah swarga nggih Pak. Amin. Monggo sinten malih sing badhe munggah swarga? Alah padune ape nyuwune kok Waduh, wis mlebu. Mbak Mano sing kedua didampingi karo Mbak Tata. Monggo. Kemesraan. Kemesraan. Ayo Mbak. Sepati Ca, Mbak. Yuk, Mbak ada Tata. si cantik Tata. Mas Akbar, Dalem. pun ketara niki. Ketara pripun? Loro niki nek upama magnet. Magnet? Ki negatif, akhirnya ndek misah. Heeh. Soalnya kene wis ra pengen karo ngene iki. Wah, Lah padha wedoke kok ya. Iya. padha-padha wedoke. Lagu selanjutnya adalah Kemesraan. Kemesraan. Oke. Heeh. Nyapa ta temek-temek iki lho. Kaya totet. Dah. Dah. Piye? Mbok dijejerna padha wedoke. Jejel wedok. Ini lho. Ngapa? Mesti ana bedane ya, Ya Mas. ora ono ya tetep ayu-ayu ya yu. Ini Mbak. Mbak Tata. Mbak Tata. Nggih. Tapuk. Tapuk piye to kok? Mbak Mano. Iya iya Tapuk Mano. piye? Wani wae karo aku. Wah. Kodame metu. Wani. Ora Mas. Mas piye Mbak kok Mas? Jajan wedawet sore kok celuk Mas. Lah kono nek muni wani lanang. Nek mau acak ning salon pas. Ning Salon sablon. pasti koyok. Kowe ngerti bedane wedok tenan karo ora piye? Bedane Apa? apa? Rob ora kalau komet kalau. Bedane apa? Kamu kon jejeno lho piye? Bedane apa? Lah kowe ngerti apa ora kok? Lah Apa bedane? Bedane apa Mas Dok? Bedane Bedane apa? wedok tenane suarane ya halus empuk. Lah piye halus ya empuk. Terus Dehem. Dem. Dem. Ngono. Iya, meriaji. Ya, ya, ning nggih. Jajal, Sampean. dem. Padha itu. Kayak apa? ya? Padha itu. Ayo bisa kat. Ya, miyaji. Sampean? Kuwi apa? Kayak curut kecepet. Seragam. Heeh. Mulai dari yang bangir sampai yang pesek. Diri. Komplit ya Mas. Komplit. Dokter ya ayu-ayu. Wah, Mas Akbar niki dan pilihan lho. Pilihan. Hmm. Sek yu Mas. Najan pesek tapi Ayu. ayu. Yuk, ninggal Ninggal katresnan, katresnan. tarik saka Jaipong. Heeh, Mas Aryo, jomplangke Jaiponge. Kemesraan. Oh, wes.
Asik asik. Nangis sakjane
Mas Komet Mas Dodo. Nggih, nggih. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ning ngapunten ingkang kathah Mas Akbar niki sekedap. Nggih. Wonten pemberitahuan niki. Selak bingung. Oh iya. Ada yang mungkin kehilangan HP. Oke. Nek mboten klentu Oppo A83. Iya. Barang siapa yang kehilangan HP Oppo A83 nanti silakan diambil di sekretariat. Sekretariat endi? Yo ning kene ae. Kene lho Wiraswara. Dititipne Titip sinten? Wiraswara Mas Heru. Nggih. Mas Yang kehilangan HP Oppo nggih. Oppo A83. Heeh. Nggih. Bisa mendekati panggung. Wonten fotone anak-anak. Fotone anak kecil. Nggih. Ingkang bangu donga napa Mas Komet Mas Dodo? Inggih ingkang baku namung saged dherek dedonga Ya. memuji saking ngarsane Gusti mugi-mugi sabadene adicara menika warga Nggih. mriki masyarakat mriki tansah pinanggih bagya mulya hayem-hayem tentrem. Amin. Tinebeke saking sambikala cinaketke rezekinipun. Amin. Mas Komet. Mbok menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula paring pangnipun dumateng sedaya kemawon nyuwun pangapunten ingkang sakata-kataipun. Iya. Keripik gedang keripik telo sithik edang waten rata ketemu Injih. next time ya Mas ya. Injih, sembah nuwun Mas Akbar. Siap. Luar biasa. Yo ditutuke lakone. Ayo tak derekke Mak. Simpang Limaria, lapangan Pancasila. Semarang Komandan Pranyata Serbaguna Swasana rame rakyat gede artine ing Jawa Tengah wasat Panambangan jero kutha sanget desa ngadesa sabetino minulya simpang lima piguna upacara kapalu kagungan simpang limaria iku dosa Pandita Akarya Wangsit Bendha kumbang ngajab ing tawang susuh angin ngendi nggone miwang gali ingkang kung isine wuluh wong wang isine wuluh wong wang lan gigiring bunglu Rama Panemban ngantos cumengklungen anggen kula nengga pawarta saking paduka Rama Panemban Begawan Manik Maninten kados pundi kabar kawusananipun sak sampunipun paduka Rama Panemban Begawan Manik Maninten marak mangarsa wonten ing
Sitinggil negari Ngastina lumarap wonten Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Nggih, kulup Dewa Pawaka. Anggonmu duweni gegayuhan kepengin dadi mantune Prabu Duryudana. Rabi kelawan Dewi Lesmana mati ana bebanane, ana syarat-syaranane. Ya kuwi kudu bisa mateni anak-anak Pandhawa. Ora mung anak-anake yen bisa sak Pandhawane kudu ditumpes. Ngaten Rama Panembahan. Ya. Anak Pandhawa pranakan Pandhawa kang dipandhegani kelawan Wisanggeni lan Antasena. Dina sak mengko wis tumeka ana ing Prajanegara Ngastina. Paribasane iwak kecemplung wuwu tangeh bisane mlayu. Mula Dewa Pawaka siagakna prajuritmu. Siagakna prajuritmu saka negara Arga Bentar. Krit lampit brungkat kimpul maton lanang nyekel gaman. Goleki Wisanggeni lan kanca wangi. Yen wis ketemu aja kesuwen enggal rangket tangane. Kerincung sikile babaten gulune. Nggih ngestaken dawuh Rama Panembahan. Suraka palapa minangka tetenger budaling wadya. Budhala dina iki Dewa Pawaka. Prawadya samya samapta. Wasiyaga arsa anggelar baris manunggal sang juru-juru mlebet kang bandera tambur selompet gong beri munyamangungkung Prawadya bala palapa manunggal sikranu
Wut.